Sugeng enjang siang, Mbah. Lega sing sekeco, Mbah. Lega sing sekeco. Lega sing sekeco. Lah rokok di, rokok. Kedap. Ya, kok yo jenengan iki seneng rokok to? Rokok ndine rokok to? Iki mung rokok ora mau iki. Lah, kok yo didelike iki lho. Kretek Mbah ya? Sik Mbah tak sikon Mbah, tak sumet kesan Mbah. Kretek. Tak dongane gelem ora dongane Mbah? Nah, sing enak. Sing. Suwe ra ngrokok. Dadi Mbah. Nuwun. Ya. Enak. Ngapunten niki kula niki ajeng mbutuhke lemah niki. Ning jenengan rak nggih wargane kathah to. Jenengan wingi semer mboten wingi. Pengen jenengan. Aku yo pengen. Lah ngapunten jenengan ki nyun sewu. Asline napa? Maksudnya menungso napa bangsa menungso napa bangsa Oh jaman riyen jenengan menungso. Jenengan topo sebelah pundi? Niki teng mriki. Nami jenengan sinten mbok meneng ngertos? Saged kula nyuwun ngertos nami jenengan sinten? Asgoro. Berarti Mbah Asgoro ngoten. Mriki enten warga pinten sing badhe kula keruk niku enten warga pinten? Lah nek ndamel ke omah pinten teng pundi? Kelir Gunung Kelir. Pinten jumlahe? Kekno 5.000. Walah. Lah wingi Mbah sinten niku njaluk 1.000 jenengan njaluk 5.000. Lha kathah jenengan apa? Anakku wis akeh ning kene iki. Ngoten. Anakku wis akeh. Lah nek sing blok mriku sing barise niku mboten nggih ben beda nggih. Beda nggih. Panggonan beda sing duwe. Oh, beda panggone beda sing duwe. Ngoten nggih. Walah jenengan berarti pun dangu. Lah iki keresku gelem. Lah mboten, lah kula pun gadah keris dhewe kok. Lah keris ini kangge napa? Ayo sing dadekake aku iki. Ya Sakti Mandraguna. Nganti murca aku iki. Walah jenengan dadi rene iso mabur. Ngilang. Ngilang mabur saged. So, Lah nek keris niku damel napa nggih? Damel jaman sakniki damel napa niku cara jaman sakniki? Usaha. Lah kula ajeng bangun omah teng mriku pripun? Sae mboten? apik ora ana wong nyadek. Cocok ae kula nggih cocok nggih. Sae. Lah sing gadah Siti niki rak pun kula nyuwun izin. Namine Pak Udin. Pak Itu. Kiai. Pak Yai Udin, Pak Ustad. Lah pusing. Ngakon. Ngakon pripun? Benro. Iya, aku yo gen keke omah. Nah. Berarti jenengan ngakon Pak Udin ngoten to? Nggih. Ngerti. Oh, Pak Udin jenengan kongkon Pak Udin ngomong kalih kula ngoten niku. Timur ke kesempatan. Kesempatan ngoten to. Mbah Argo, Argo iki. Niki pripun terus niki? Ya ki mau cepakno kaya wingi kae. Oh. Pak wis kene Gunung Kelir kae. Aku tak ngumpukke wargaku. Lah sing teng Gunung Kelir nek enten dalang
Panjang Mas itu pripun? Ampan reti ijine. Nggih. Oh. Cerak wit kae. Nggih. Ngono kae. Pun aman nggih mriko? Aman. Allah. Enten sanese mboten? Aku ora njaluk sajen. Neng kopi jane ning yo Kan. rame yo. Lah nek Kon kop gawe dhewe ning kono kuwi. Ras. rasa nggih. Ras. Cekap rokok nggih. Kok karo Warga jenengan kira-kira pinten ewu, pinten atus? Pirang langkunge? omahku pira jalukku? 5.000, 5.000. Anggo kae do meteng kae engko. Bukan antun sing meteng bareng to? Ah, lah piye? Padha menungso. Oh, padha kali menungso teng alam donya ngeten iki. Dadi mriko nggih enten wong meteng. Enten wong lairan, Ono. enten wong mantu. Wah, dadi sami nggih. Waduh, Ning bedane beda alam. beda alam. Dadi kula encok liwat jenengan weruh. Wah, Ning ngapunten ya kula mboten tepang jenengan dadase mboten mampir to. ora kabeh do ngerti. Nggih. Wis do ngerteni sapa awak sapa ingsun. Ning nggih ngapunten menawi kula sak rombongan tata polahe kurang tata, kurang sopan dumateng leluhur pundi mawon nyuwun ngapunten nggih. Wis apik ijine aja dolan. Izin. Nggih. Kabeh ana sing manggon. Monggo iki dinggo. Wonten melih. Wis iki tepakno. Nggih manglumpukke ampun enten sing keri barang-barange wargane sedaya ingkang manggon wonten ingkang badhe kula keruk menika. Barang-barange wargane napa kemawon manglumpukke kula siapke armadane kula siapake napa niku kangge ngangkut teng Gunung Kelir nggih. Rokoke tak gowo. Lah tambah mboten niki enten. Wis iki wae. Jenengan sakniki ajeng mriku napa rupa riyen? Aku tak ngomandeni. Nggih mangku mandur riyen nggih. Nggih, salam sejahtera, Mbah. Nggih, sampun? Om Swastiastu. Om Swastiastu, nama budaya nggih. Om Sor. Monggo kula dhereke.